Desane napa? Gesian. Gesian ngeluar ngoten. Magelang. Mboten Sleman. Pak Camat, Pak Lurah, nggih. Pak Kapolsek dan Ramil. Daya kemawon para hadirin wal hadirat ingkang minulya niki santunan anak yatim nggih. Pinten sing disantuni? Berarti ya akeh yatime katanya. Berarti kathah rondone. Nggih. Dados ngeten. Santunan anak yatim niku nek nggene dhewe niku mesti dipasno pas suro utawi Muharram utawa suro. Di bulan suro utawa Muharram niku santunan anak yatim. Niku pun dados kebiasaane wong Jawa. Wong Indonesia. Lah napa kok santunan anak yatim kok dipasne wulan Muharram? Niki lak kangge memperingati, jadi peringatan. 10 November itu hari pahala. Sebab ono perang teng Suro. Yo. Terus ono hari guru. Hari kesaktian panca. Macam-macam hari lagi ono hari yang dikenal sebagai hari anak yatim. Niku nggih enten ceritane ngoten. Nggih. No akeh. Wis iki ae aja larutan penyegar aja. Lan niku anggere disuguh larutan penyegar iki rada jengkel, Bro. Soalnya niku minuman suudon. Rumangsane kiai iki panas dalam. Sampeyan go balik. Itu. Ya. Nggih, dadi ana ceritane niku ana kenapa santunan anak yatim teng bulan Muharram utawa Suro. Sebab tanggal 9 Suro niku 9 Muharram utawa 9 Suro niku enten peristiwa yang memilukan ngoten. Napa peristiwa memilukan? Niku peristiwa terbunuhnya Sayyidina Husain. Jadi Sayyidina Husain niku putune Kanjeng Nabi. Ada gejolak politik terus terbunuh pada tanggal 9 Muharram malam 10. Sehingga peristiwa itu menyebabkan duka mendalam bagi kaum muslimin. Nah, wong Islam itu ngeling-ngeling. Putune Nabi niku terbunuh berarti buyute Nabi niku dadi yatim. Buyut-buyute Nabi niku terus yatim karena putune Nabi terbunuh. Lah niku mulana terus dijadikan peringatan bahwa peristiwa ini pernah ada dan nggak boleh dilupakan oleh kaum muslim aja lali. Mulana dugi Jawa bulan Asyura dijikuk ngurine tok jenenge Suro. Lah sebab ini bulan duka, mula wong Jawa akhlake nek bulan Suro ora mantu. Jadi tiang Jawa niku mboten mantu ulan Suro niku soal iki bulan duka. Cara geblake mbahne wae rawani mantu gitu. Geblake mbahne niku mboten wantun digawe. Lah niki sedane putune Kanjeng Nabi, mula wong Jawa nek ulan Suro mboten mantu.
Termasuk wong Jawa niku nek ulan sura nika napa? Muter beteng nih teng Jogja nika. Terus meneng bisu. Poso bisu. Niku maknane ulan sura aja kokean lambe iki bulan duka. Enggak aja ulan, aja kokean lambe. Cukup kokean omong meneng bulan duka. Terus tiang Solo niku ngubengi beteng ngetutno kebu Kiai Slamet. Terus nek nlitong taeke niku disapu-sapno awak. Iki bulan duka ojo kokean dan jangan banyak bersolek lagi berduka. Lah mulane nek tiyang boten paham dikira Nyi Roro Kidul mantu. Sing boten paham. Jadi tiyang boten paham dikira Nyi Roro Kidul mantu. Dan ini dulu menjadi tradisi hampir semua kaum muslimin. Nah, Sayyidina Husain niku mulane nek wong sakniki wong Iran nih, wong Iran nih. Sing sakniki perang kali Israel nih. Sing Israel nembe bar dimercon niku. Niku lek gelo ya tenanan. Nek gelo tenanan nek wong Iran niku. Sebab napa? Sayyidina Husain niku mantune raja Persia zaman biyen. Jadi Sayyidina Husain niku kali tiyang Iran niku minangka putra mahkota. Sebab Sayyidina Husain niku dipek mantu raja Persia utawa Iran. Ingkang nami Rustum. Nah wong Jawa nyebute Rustam niku. Jadi raja Parsi niku sing sakniki Iran niku Persia niku rajane namine Rustum. Wong Jawa nyebute Rustam. Niku ngapek mantu Sayyidina Husain. Jadi Sayyidina Husain niku mantune raja Parsi. Mulane wong Iran niku berdukane nemen lho sampai saiki nek bulan Asyura niku kadang melukai diri sendiri. Mengingat duka terdalam waktu itu nek cara wong Jawa niku belopati. Lah wong Parsi niku biyen sadurunge ketekan Sayyidina Husain niku agamane Majusi. Majusi niku nyembah geni. Jadi nyembah geni Gusti Allah iki geni. Mulane sing kawitan duwe kembang api niku ya wong Parsi niku. Sing gawe mercon kawitan niku ya wong Parsi. Jadi mulane saniki Iran pinter nggih rudal niku ya rada pantes. Soalnya Mbak Buyuti mbiyen penggaweane gawe mercon karena penyembah api. Nah, apine wong Persia niku digele bangunan dhuwur ngoten. Tinggi bangunan jenengane Manaro. Nah, begitu melu Islam, Manarone dipindah ngarep masjid, genine dibuang. Mula masjid Parsi duwe Manaro. Lah akhirnya berkembang ke seluruh dunia Islam termasuk tekan luar jenenge Menoro. Niku sumbangannya yang Parsi niku Persia. Ngoten lho. Niku. Dadi mula ini bulan duka. Nah, bulan duka niku nek wong Jawa panjenengan wong Jawa niku biyen aten-atenane niku apik ngoten lho. Peradabannya itu peradaban akhlaknya bagus ya wong Jawa niku ya. Nek syariat ya ora. Ya tidak ada syariatnya bulan Suro kudu santunan yatim oh ora eneng syariat ya ora. Ning pantese wong urip nek bulan duka niku ya dielinge eling. Mulane sampai saat ini angger bulan Suro wong Jawa ya santunan anak yatim nggo ngeling-eling yatime putu-putune Kanjeng Nabi. Jadi ini sampean menjalankan Asyura dengan santunan anak yatim. Iki termasuk wong sing hormat, termasuk wong sing remen karo Kanjeng Nabi. Nah cuman sing ora paham kan terus iku gara-gara Nyi Roro Kidul mantu. Wis soalé pancen nggih enten sing nyeritake Nyi Roro Kidul mantu ulan Sura sing nyeritake niku ning ngene cerita Darma Gandul Gatho lucu. Nggih niku karyane Ngabdullah.
sing ngongkon nulis niku londo. Menceritakan bahwa Darmo Gandul. Niku sakjane kan ceritane rada saru. Darmo Gandul niku ndok loro mung sak Darmo Gandul. Nggih. Nah, gandul teng pundi? Teng Gathol lho. Lho, cuma Gathol sing mlonco niku lho. Nggih, dadi niku menceritakan perjalanan kelamin laki-laki menuju kesempurnaan hidup mencari Dewi Perjiwati. Lah Farji lah manane dalan bayi ta. Nah, di tengah perjalanan niku menemukan yo gunung kembar. Nggih, terus bumi yang bergerak-gerak. Udel maksudnya melembuk-melembuk weteng. Terus untuk mencari Dewi Perjiwati harus melewati hutan belantara. Nggih, mangke Dewi Perjiwati manggon di balik bukit hutan belantara ana guwa mambu. Dari aku cerita tulisannya gitu ya. Nah, di tengah perjalanan menemukan napa? Menemukan Nyi Roro Kidul mantu. Dari Parsi ini. Nah, putune Nabi dibantai. Dipateni nih. Nah, komandan operasi pembantaian niku namine Ubaidillah bin Ziyad. Mula-mula niku rada sanksi kok ana wong ngaku putune Nabi kok Mbah Buyute jenenge Ubaidillah niku kula niku rada sanksi. Apa ya kira-kira terus wong sing mateni Sayyidina Husain niku jenenge Ubaidillah bin Ziyad. Masa kira-kira putune Nabi ana sing jenenge Ubaidillah ya itu ora masuk akal. Wong sampai saiki wong Iran ini ora ana jenenge Ubaidillah, ya ora ana jenengane Yazid. Soale sing ngongkon Ubaidillah jenenge Yazid bin Muawiyah. Niku gede-gede iki. Iki sing nang kene ngaku puture Ubaidillah iki tenan apa ora wong putune Nabi kok Mbah Buyut jenenge Ubaidillah. Padahal komandan operasi pemenggalan kepala Sayyidina Husain niku jenenge Ubaidillah bin Ziyad. Jadi ini cara akal tapi embuh. Itu berlaku. Jadi Islam itu mengalami pertemuan dengan beberapa budaya. Nah, sebab nopo kok Islam niku ketemu dengan beberapa budaya? Ya sebab Islam niku agama terakhir di saat menungso niku wis berbudaya, ngoten lho. Nabi Adam ini menungso kawitan urung petuk menungso liyane. Mula problemnya ya problem lanang wedok jatuh cinta. Kayak wong loro tok ling ngurusi lah ya enteng. Jadi Nabi Adam ini sing urusannya ya mengurusan anaknya rabi ora gelem ngono tok. Lha lagi sak keluarga. Wong Siti Hawa protes wae dijawab lucu karo Nabi Adam. Siti Hawa lunga, apa Siti Nabi Adam lunga mboten mulai-mulai. Lho ngoten niku Siti Hawa niku aku wis nang omah ya mono yamene ora teko-teko nang ndi wae karo sapa? Nabi Adam le jawab lah ya Dik apa kowe lali ning donya gek wong loro tok. Urung napa-napa wis cemburu lho niku lho. Jadi mulane Nabi Adam niku masalahnya ya masih masalah perkawinan. Nabi Idris itu masalahnya nggih mboten pati kathah, pokoknya Nabi Idris masalahnya wong ra ngandel nek menungso ana sing gawe. Ngono nah zamane Nabi Idris. Problemnya adalah problem penciptaan. Ra ngandel Gusti Allah iki sapa? Omahe ngendi? Umatnya Nabi Idris sampai tekan umatnya Nabi Musa niku masalahnya wis mengkoten niku. Wong menungso niki dereng kathah. Masih seputaran waja'alnakum su'uban. Jadi lagi problem kesukuan ngono siji loro. Lah Nabi Muhammad itu lapun tahun 600. Nabi Muhammad itu nabi terakhir donya wis kebak. Ya kaya mriki niki. Ngeluar niku nek zaman Bung Karno paling isine gak wong 22.
Zaman Pak Harto wis atusan ewu. Zaman Pak Jokowi wis jutaan. Ya padha maune ning omah niki mungkin biyen ya urung eneng menungsane kuwi. Sing debok ngono. Lho ini sama, zaman Nabi Muhammad itu tahun 600 kan, wong 571. Lah tahun 600 itu kan dunia wis kebak. Sudah punya agama, sudah punya budaya. 600 itu wong Magelang itu wis duwe keraton, cikal bakal keraton Mataram itu tahun 600. Tahun 700 luwih sithik wis bangun Borobudur. Mulane wong Jawa niku ya ketekan Islam tahun 1400 ya wong Jawa wis maju. Dadi Islam nemu menungso berbudaya Jawa. Makanya padha karo Islam ketemu menungso Parsi berbudaya Parsi. Makanya Islam niku berkembang. Waktu teng Mekah Kanjeng Nabi ya tesih ijen. Kanjeng Nabi neng Mekah niku ya isik jahiliyah ngoten niku. Umpamane ning Mekah niku negara terlambat waktu niku. Wong e kocluk dijak maju angel gelut mawon. Mulane Nabi diusir gara-gara ra cocok. Wong enak gelut ra oleh. Enak gondol bojone wong ra oleh. Lah iki Nabi kok ngrepoti wae jare wong Mekah. Wong Gusti Allah akeh diulang Gusti Allah siji. Wis ngerti banyu angel kongkon wudu. Momene kongkon jinabat wong diombe wae angel kongkon adus jarene wong ngono. Sementara jinabate wong kono sewengi ping 8. Wis ngerti panganan angel. Wong Arab niku lah panganane ora kaya wong mriki. Wong Arab niku ora uber-uber kewan ora mangan, nandur telo ya ora tukul teng mriku. Lho nak Mekah niku lak panganane sampeyan lunga haji watu-watu nandur apa? Lha mulane kula niku kadang iso mbayangno dadi kiai ning Mekah karo dadi kiai ning Jawa. Niku kudu pinteran kiai kene. Kiai ning Arab niku ora patek pinter ngono ora apa-apa bakasane padha. Ket zaman Nabi sampai saiki nek bakas kewan iki ya paling unta, wedhus. Dadi kiai tekan kene bakas trenggiling. Garangan. Laron, entung. Lah dadi macem-macem ning kene Pak. Dadi kiai niku nek tekan kene iku ilmune kudu rangkep. Lha teng mriko niku dugi sakniki nek zaman Nabi sampai sakniki bakas tumbuhan buah niku ya ora beda. Nek ora kurma, delima, paling jeruk. Ora ono kok bakasan tekan kesemek. Gitu, sawo, ciplukan. Duh. Lah teng mriko bakas demit paling mek loro ket biyen sampai saiki meng jin utawa syaiton. Ya ora ono bakasan tekan wewe gombel. Gundul pringis. Iki ta kolor ijo suster ngesot. Iku nek kira-kira diterusur munggah nasape tekan sapa ngono kan ya. Ono grandong. Nah, jadi Nabi niku waktu teng Mekah nggih. Niku kanggone wong Mekah ngrepoti, wong panganan akeh kok kon sedekah, panganan angel kok kon sedekah. Nek ora uber-uber panganan ra iso urip, nek ora dagang ra iso urip. Mulane wong Mekah niku butuh bolo akeh, soalnya hidupnya penuh perjuangan. Nek berburu nek wong loro tok ya ora kecekel, mula sak dulure kudu akeh ngropyok. Hewan mulane wong Arab niku hobine ngitung dulur. Anake sapa? Ibin akeh. Wong kene loro tok nek tengah sawah urip. Banyu njikuk ning ngisor lemah. Godhong njikuk ning samping omah. Tengah wengi nyuluh welut ya ana. Lah ning kono angel. Lho ngono dikon sedekah ya emoh. Poso. Lho panas-panas ngono dikon poso. Ajaran apa iki? Lha mulane kanggone wong Arab Islam niku asing, ja'a ghoriban wa sayautu ghoriban asing.
Wis ngono wong Mekah ora kenal nabi coba. Wong Mekah lah mboten ngerti nabi. Mula dokumen yang kita bisa telaah teng Al-Qur'an wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Ya saksine nek nabi ya nameng Allah. Wong Mekah niku ora ngerti nabi. Sebab Mekah niku ditinggal nabi niku wis kesuwen kin zaman Nabi Ismail. Bar Nabi Ismail ora tau di nabi wong Mekah niku. Mulane begitu ana nabi ora kenal. Nek wong Filistin selalu ada nabi, mulane wong Filistin kenal nabi. Wong Madinah pusat kota jalur sutra ngerti nabi, wong ana wong Yahudi Nasrani. Jadi nabi niku kok teng Madinah ya wong Madinah ngerti nabi. Neng Filistin ngerti nabi. Neng Mekah tidak pernah ada nabi setelah Nabi Ismail, mula wong Mekah ora kenal nabi. Yes kaya wong mriki gesian mriki. Kenal kiai wong ana Nyai Ovi gak karuane. Jelasno kiai mulane kula ya iso. Mrene ya aman mbok tekan wengi ya dinteni wong-wong kene kenal kiai. Ya coba kula mlebu irian sing ora tau kenal kiai. Kula dikira tim pemburu babi. Dimulai dawuh wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah ya. Nabi mulane diusir. Nabi waktu dikeken lunga dateng saking Mekah. Dungane Allah mahdi qaumi fa innahum la ya alamun ya Allah duduhne umat kula wong pancene ora ngerti. Ora ngerti diapakno. Jadi cucu sampean bayangno ini orang menentang nabi itu karena bener-bener melawan, ora ngerti kok. Masih Abu Jahal iki ora ngerti nabi iki apa ngono ya ora ngerti wong jenenge Abu Jahal. Ini ngerti. Lah niku lah. Lah sampai ana sing percaya jenenge sahabat ya sing bodho-bodho ngono niku. Waktu niku dianggap Bilal bareng Ammar bin Yasir. Nah, teng Al-Qur'an tiang ngoten niku disebut walladzina ma'ahu. Wong sing bareng urip karo Kanjeng Nabi nyartani Nabi jenenge sahabat. Mula sahabat itu jenenge ya Abu Bakar, Umar, Utsman pancene wong Arab. Ora ana sahabat Joni ngene mboten itu. Itu masih di sana, belum bergerak. Asyidda walal kufar sing ra nampa jenenge kafir ya Abu Lahab, Abu Jahal ya padha ora ana wong kafir zaman biyen jenenge Mukidiri Ren. Ya padha Arabe. Ya Arab iki ya sahabat termasuk kafir. Jadi aja dikira terus Islam kabeh ngono ya ora sampai mati ya sing kafir. Bahkan Nabi diusir karo wong Mekah. Tapi akhirnya terjadi rekonsiliasi. Rukun gitu loh, ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhim min atharis sujud. Jadi akhirnya ya kabeh rukun sing maune kafir dadi Islam. Loh, sampai akhirnya Kanjeng Nabi sedo pun digambaraken sak sedane Kanjeng Nabi. Islam itu digambarno dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam itu akhirnya digambaraken kaya tanduran. Nah sing nandur sapa? Lho kan ngoten niku. Lah sing nandur ning Mekah ya Kanjeng Nabi, ora cocok pindah Madinah sing nandur ya Kanjeng Nabi. Sak sampune ditandur Nabi dateng Madinah Nabi sedo. Terus sing gawa metu sapa? Ya para sahabat. Mulane Islam metu digawa teng Eropa. Sinten sing gawa? Tharik bin Ziyad, panglima perang. Mulane ya galak-galak, prak-prok ngoten niku mawon wong panglima perang. Mulane begitu Islam teng mriko ora patek ndek kekuasaan, kepruk karo wong Eropa, ya buyar padha wae. Tek. Nah sing budal nang Cina, nandur teng Cina sapa? Kazar'in niku wau. Sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, dagang. Untuk ngadepi wong Cina sing ahli dagang, didatangkan pedagang ulung jenenge sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Lah sing teng Afrika tekake Bilal. Padha wong Afrikane to nggih, ing Habasyah.
Lah niku. Lah suwe Islam sing maune dateng Madinah ini zaman Nabi Islam kok iso pindah Madinah. Jadi contoh, oh ternyata Islam niku ora menggo wong Mekah tok, ning ya iso dienggo wong Madi. Berarti Islam itu bisa dipakai segala manusia. Itu kan sunnahnya hijrah itu kan sajane memberikan pelajaran buat kita bahwa Islam itu bisa berkembang di mana saja. Makanya contohnya kazar'in koyo tanduran mula begitu digeser ke Nusantara niku tembung sing didamel napa lir ilir tandure usu niku bahasa Al-Qur'an lho niku kazar'in koyo tanduran mula teng mriki begitu ditandur lir ilir tandure usu milir. Lah sing nandur sapa ya wali. Lah napa kok sing nandur wali kok beda sing kono panglima perang ya. Sing kene kok wali. Lah ngene iku soalé ketekan Islam tahun 1400 teng mriki niki wis duwe agama. Agamane Hindu. Lah pusate pundi? Salah satu agama Hindu niku pusate yo Magelang niki. Hindu Buddha. Lho nggih. Makanya sing menentang Islam paling keras ya wong Magelang ya man dia. Jadi hijrahnya Islam kalau ke Madinah sing nentang ya wong kafir kono. Nah sing rene sing nentang ya wong Magelang mlano kadang wong Magelang ya wajib saiki ngaji wong panjenengan Mbah Buyute mbiyen ya penentang Islam. Bahkan wong Magelang ya ngono kiai teko dipangan. Lho nggih. Lho soalnya napa? Magelang ini melahirkan satu kondisi sekitar tahun 1400-an itu ono masyarakat yang sangat kuat memegang agama jenengane masyarakat Bhairawa. Masyarakat Bhairawa itu adalah masyarakat dari sekte Kali. Kali niku sekte Durga. Durga niku ajaran Siwa. Bagaimana dulu tak ceritani ngeten iki cek roh hijrah ya Islam ke Nusantara. Jadi Hindu niku agama dengan aliran macam-macam, aliran Brahma, aliran Wisnu, aliran Siwa. Ya pada Hindu nih, kaya saiki lah Islam ono NU, ono Muhammadiyah, ono MTA, ono Syiah, ono Sunni, yang penting orang ono Katolik ngono. Ya ada Hindu niku ya ono. Nah, Katolik ono. Nah, Hindu niku juga sama, dulu ya ono masalah gitu lah. Ada sekte yang paling kuat. Dikenal dengan sekte Bhairawa Tantra. Niku sekte nopo? Sekte yang paling mudah dijalankan oleh masyarakat awam. Sebab Hindu niku pangkat tertinggi niki lah Brahmana. Lah Brahmana niku matine moksa. Mati paling apik ning Hindu niku lak moksa. Nek ra iso moksa iki diobong ngaben. Nek mboten iso ngobong ya wis teko diglithake ngoten niku mawon ning dhuwur anjang-anjang. Sampai bosok terus pretel ngoten. Nah, supaya iso moksa niki lak wong niku harus menghilangkan unsur dunia. Makanya wong nek pengen iso nglakoni moksa ilang raga sak sukmane balik ning alam kelanggengan niku kudu nglakoni dharma menghilangkan jati diri. Yang pertama yang harus dilakukan nek wong pengen sempurna uripe niku kudu nglakoni Upanisad. Upanisad niku menghilangkan jati diri. Pokoknya ngilangi donya. Contohnya misalnya bar dadi bupati pindah nggon dadi bakul dawet. Jadi keakuannya dihilangkan. Iso ngasih ke ngetok ke aku iki sapa. Kuat ora menjadi manusia tanpa dikenal, tanpa kenangan. Bareng ngoten terus kabumian nglakoni urip kaya wateke
Bumi. Nah, bumi niku wateke nek tambah didak-idak lah tambah subur. Tambah diuyui tambah makmur. Lha nek wong nek iso ngono. Misalnya terus tiba-tiba golek nggon sing ora ana sing kenal dadi tukang pijet gratis ngono misalnya. Utawa dadi tukang ngopeni jaran apa ngono. Pokoke intine niku menurunkan derajat sampai dia merasa bahwa dirinya tidak lagi merasa akui loh. Alhamdulillah. Lah ini ku berhasil ngelakoni namine upawasa. Upawasa niku golek nggon wis ora mangan, ora ngombe, ora ndemok bojo. Mangke terus ngeracuti awake mimpes cilik-cilik terus lap ilang. Moksa. Lah ngoten niku kathah sing gagal. Awake wis mimpes cilik ajeng ilang ra iso wong eling bojone macet. Ana sing eling wedhuse macet arep gedhe meneh ra iso, arep ilang ra iso. Akhire diantara dunia dan akhirat. Dadi jenglot niku. Kok Bathara Karang. Iku dadi jenglot niku. Lah mulane karena pengalaman kegagalan niku medeni wong. Akhirnya terus do golek sing luwih enteng. Wonten ajaran kali ajaran Durga ajaran Siwa. Niku ngulangi ora nahan hawa nafsu tapi ngumbar hawa nafsu sebab cita-citane mboten ilang raga sak sukmane tapi cukup ngraga sukma. Mula supaya iso ngraga sukma. Akale ditenangno ngangge mendem, ngangge arak. Weteng ben tenang pakani sakwareke. Ngisore udel ben tenang dilakukan hubungan seks bebas. Nah, mangke supaya nek sukmane lunga awake tetep anteng dijak mangan menungso. Sukmane lunga dijak nyolong